ati sapa sira antujahidah ing yen pemerangi sapa sira nafsaka ing nafsu ira wa anta karite ira tutu kaudiha wataken sapa sira ing nafsaka oleh ira watake bisyahawati adro sahabat kata talibaka sehingga ngalahaken apa nafsaka ing sira ala iling-iling takut jahil tamu kudon jujur sapa sira kalau krono utai ati iku sajarotun kaya wit-witan iku sajarotun kaya wit-witan isko tanten sirani apa sajarot bima ito ati dalam banyu kang ya iku to'at Fatamaradulah utawi woi sajarot iku mawaji dua piro-piro kang den temu manopos piro-piro kang den temu sajarot piro-piro kang den temu sajarot ba'ainu mongko motor utama rodua woi iku utama rodua te woi ain watik didaru nalak di darat wal udunu te kuping iku utama rodua utawi woi udun wal istima'u amrih ngrungoake bil Qur'an maring Qur'an masya Allah walisan utawi lisan iku sama rotuhu utawi wai lisan ibal dikir walijadani utai tangan luru walijlani dan sikil luru utama rotuhu tai wai jadani walijlani iwan sa'yu sino palumaku bila pai lati ing dalem nekani pira-pira perbagusan